Matur nuwun. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah barokah. Barokah. Mangan gethuk dicampur tahu SMP 5 Nganjuk semakin maju. Amin, Kah. Tuku kerupuk dibumbuyah SMP 5 Nganjuk semakin barokah. Amin. Mangan melon juk dicampur cengkeh. Para penonton rezekine akeh. Amin. Kembang gedang, kembange manggis. Mas dalang tetep polaris. Amin. Sinden yoga ora isah. Lho. Sinden ya kok nggih to Mbah ben adil kok. Lah nek dalange laris kira keto. Oh nggih, otomatis. Otomatis. Kula nuwun. Kula nuwun. Wis slametan. Nek kula nuwuni wong Jawa ya monggo. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Alhamdulillah. Ya, saking suwine rene Nganjuk. Nggih, kangen Mbah sedaya. Kangen apa? Lah nggih kangen jenengan ora? Kangen ki yo nanggap wong yo ora tau enek wong nanggap kok kangen. Yo kira-kira ndeleki bongko mbok. Nggih, paling nganu Mbah saking seniore panjenengan niku sungkan. Paling Abah Kirun pun istirahat, menikmati masa tua. Ora masalah. Lah nggih ngirone kan masyarakat ngaten. Dikira aku wis leren yo karepmu. Sing penting TikTok lancar. Ngono. Sing penting GIF masuk. PK masuk. PK ora ngerti ya cacah kuwi. Monggo PK. Lah aku bendina wis PK e. Nggih. Ngantos musuh wong luar negeri barang nika. Wah iya, saking goblokku. Kono ngejak bahasa Inggris aku ya basa Jawa. Boleh-boleh ya welcome, thank you very much. Liyane ra iso. Ora aku tok raine percil barang kae kok. Iki alhamdulillah lho. Pripun, Mbah? Mas Akbar. Nggih. Wayang sampean bengi iki mayang ki akeh dalang turu lho. Lho. Bengi niki. Iya. Lah kok kuwi to ki percil ya gak tanggapan. Komet dodok ya gak tanggapan. Jok klitik jok kluthuk gak tanggapan. Aku malah tanggapan. Oh, golek selane berarti. Ora golek selane ya saking larisku kok. Apa dagelan nom-nom plonga-plongo. Apa meneh slendro. Biasane diagelane Akbar ki nek ra slendro ora. Kok dengaren ngejak sing larang. Iki nek ora Pak Maryanto ora mungkin. Ora mungkin, Bang nggih. Aduh. Lewat kowe ya 7,5 paling kok. Ngejak kulino ngejak Mas Lindro ini sing gampang dihapusi, Pak. Ora ya golek sing ra patek lucu ngono malah ketok menonjol ngono. Ya alhamdulillah panjang umur. Amin. Sing amin malah cah cilik-cilik. Sing tuwek wis budhek kabeh. Dadi ora pengen ambakno dagelan dikira dongane ra manti. Panjang umur. Murah rezeki. Alhamdulillah. Amine wong akeh ki kabul kok. Nggih. Ngene lungguh ning ngarep gedung wanita. Niki nostalgia kula nek ten gedung niki. Oh niki. Siswa budaya main ten mriki. Terus kula sering tanggapan ten mriki jaman Depot Jamu Kirun Pak Kolik Pak Bak kula. Bareng kula lungguh enek wong tuwek tek. Lho Pak Kirun niku mayare isik to.
Niku mau. Wong tuwek-tuwek. Eh. Dadi ya kolek wis renek kok Pak Girun isik batinku matamu aku lho. Ya umuran sak segender iki ya sak dhuwurku. Nggih. Alhamdulillah ini alumni SMP 5 Nganjuk hadir semua. Nggih. Mulai yang siswa kecil sampai kalau ingin punya anak berprestasi, Nggih. punya anak religi berprestasi dan punya niat jati diri, sekolahlah di SMP 5 Nganjuk. Amin ya rabbal alamin. Gurune luar biasa semuanya. Peminatnya banyak bah tahun niki SMP 5. Nggih, muga-muga ben niki wae ora. Napa sing cilik-cilik, Nggih. sing sepuh-sepuh, Nggih. sing njaluk foto kula ten nguri niku wau. Nggih. Guru-guru nggo Mbah Kirun foto Mbah Kirun. Nggih. Paling kuwi engko 20 tahun kas. Nggih. Nah, iki zaman SMP iki lho, zaman Mbah Kirun tanggapan. Yo karek foto tok aku wis mudar minggu. Dadi wis karek nggo kenang-kenangan. Mriki nggih murite sregep-sregep disiplin-disiplin, Mbah. Nika sinten, Mbah? Putu jenengan sapa? Nabil sinten? Babil. Sampeyan iki Nika nggih sregep sekolah jare tau bolos barang to, Mbah nika. anu ora bolos ning bocahe Mboten sregep. radek Banyol wingi lah kek. Oh. Kene biasane nek sak menten lho kuwi Nggih. persis lemu. Oh. Adus kula. Nggih. Sarapan nggih kula. Nggih. Apa-apa sing ladeni kula. Oh. Ngeterne sekolah ya kula. Oh. Pinter kreatif kok putune Kirun kok. Oh ya, nggih. Putune sapa? Oh. Siapa aku lho. Bareng kula kuaripan mulih king job ngeten iki ora tak terke. Lah kok jam 09.30 setengah 10 sing gletak ning ruang tamu. Lho, mboten mlebet sekolah, Mbah? Ora, lah kula tangi. Lho, Bil, seragame rung dicopot. Nggih. Lah kowe ora mlebu. Aku mulai sik, Mbah, aku pamit mulai sik. Kesel, ya wis nawahi greges ya wis. Lah kula lungguh gurune ini papat ki ngarepan nggo tas. Lho, diparani. Diparani, Bil. Lah gurumu rene papat, kowe diparani. Mbah, kowe ndang ndelik kowe ngalih. Kowe emang tak omongne mati. Kowe nek ra putu kreatif nusur enek. Malah alasane ora masuk. Delok ki. Wah, iki. Heeh. Ki poce sak karepmu. Iki gusur 42. Ha iki gusur. Weh, sampean mantu to? Mantono. Seniman rabodho kreatif. Poso Malah terus jenengan nggih. iki tenan sampean delok wong jejak digital kan nggak bisa dihapus. Nggih. Selama poso perolehan saweran dari gusur Nggih. 110 juta lebih. Nang gone percil iso 30 siji yuta. Acara gugah sahur nih. Acara gugah sahur. Mulane nek pas sepi iki kreatif. Oh. Lah ngene iki timbang nganggur mbok nek posoke metu. Nggih. Ra ketang gawa cek-cek tok kan Nggih, lumayan. kula agendakan to depan, Ah. Pak. Kula agendakan. Kula karyakan. Ora kreatif. Nggih, Ora. nggih. Sak pira. Sak pira, Tris? Namamu akan selalu hidup dalam sanubariku. Lho ngalih dhewe matane. Golek urgen radiak enom ketuweken kuwi. Entene niki, Bah, sumpah sak nganjuk iki jenenge. Wong wis jumuke bener kok molih pira. Ge. Dhuwur. Lah ya ning radek dhuwurno. Radek dhuwur. Nah, namamu akan selalu hidup dalam sanubariku. Lho, Kak, lemuni ban iki. Kok ora tau bener to iki. Jane sing salah sok Mas Ngarep Presiden. wis lho. Hormatono iki dagelan senior Ora pepundhen. kuwi mergo jame mati lho. Ngono ae sing nganggo jam, nganggo gelang gayamu. Oh. Wong dhuwur bener kok nibani ngebas kok. Nggih, kleru terus. Kleru. Ngece nyepelekne kuwi. Ah iya, rumangsamu. Mangsane Bareng ya, ini untuk mengenang. Ini Pak Sartono pasti apal toh. Sambil satu aja.
Namamu akan selalu hidup dalam sanubariku. Ganteng. Ganteng. Lagi iki bener. Lane tokor junggung wek-wek gengge. Ayo bareng Bapak Guru undangan semuanya. Satu bait ini aja untuk mengenang jasa guru-guru kita pendiri SMP 5 Nganjuk. Namamu akan dalam luar biasa. Kompak. Jasa-jasa Bapak Guru kita. Nggih. Nek ngaturi Pak Bupati aja mantan, Mas. Oh nggih. Mantan ki sing enek pacar. Lah iki. Mantan pacar oleh. Nggih. Tapi nek seorang guru, seorang bupati, nek Pak Bupati, Pak Marhen ngene Kanjeng Bupati Sepuh. Oh, ngaten nggih. Ojo mantan bupati, karena pengabdian seorang bupati itu tulus ikhlas untuk kabupatennya, sekali berjuang jadi tidak ada mantan, adanya Pini Sepuh masih dimintai solusi bagaimana untuk Kabupaten Nganjuk. Amin. Mulane katur Kanjeng Sepuh Bupati Nganjuk. Sing mantan niku wontene pacar gitu. Pacar. Kades ya enggak ada mantan. Apalagi guru. Nggih, mboten wonten. Guru tidak pernah mengatakan itu mantan murid saya. Oh, nggih. Semua murid saya. Pengabdian seorang guru terhadap murid-muridnya, cinta kasihnya, ilmunya dikasihkan hanya untuk murid-muridnya. Murid iso dadi jenderal, murid iso dadi presiden, murid iso dadi bupati, murid iso dadi pengusaha. Guru adalah guru. Namamu selalu dalam. Tepuk tangan anak-anak. Iki calon penonton wayang. Calon penonton wayang dan penanggap wayang Bah niku. Iya. Nggih. Ki sampean 20 tahun lagi. Nggih. Amin. Sampai nanti koyok Pak Dimantep, Nggih, Pak amin. Enom Suroto, koyok Mbah Panut, Nggih. Pak Jun, Nggih. koyok Pak Suwaji Dung Dandang. Nggih. Dadi awet. Awet. akar. Sing penting niku awet, Bah. Lah, Nggih. terus iki penanggap. Ambakno koyok ngene iki besok enek sing dadi camat, enek bupati. Ya enek sing becak. Pengkibot niku dados apa, Pak? Pengkibot. Wis renek no. Wis renek. 30 tahun kasus renek kuwi kok. Ah 30 tahun nek kuwi ngono ya jek urip ning yukur kukur-kukur. Apa meneh sing gendar iki kare matang-matang. Aku barang iki kok dadak. Wong saiki sikile wis asam urat kok dadak padane. Alhamdulillah. Oke. Niki nganti sinten mawon, Mbak Bas jenengan? Oke, engko ana lha iku. Iki Oke. engko bagiane sing ngene-ngene iki. Oh, ngaten nggih, siap. Kowe iso nembang Jawa apa? Nah, iki Nah. dites. Ayo, aja lagune Deni Caknan. Aja lagune Gilga lho. Lagu sing lama, lagu lama. Ayo, gethuk apal? Nah, Gak apal. Gajah-gajah apal? Gajah-gajah rene tak kandhani cah mripat sing apal munggah. gajah-gajah. Sing apal rene. Ayo, gajah-gajah. Ayo. Ben kenal gamelan. Nah. Ayo, wong loro oleh, wong telu oleh. Ayo. Nah, gitu. Nyapa dadak ngejak kancane bareng Bareng iso. aku. Nah. Budeh. Sing munggah cah sitok 50. Wis. Wah. Tapi nembang. Ayo. Nah. Gajah-gajah. Wis, gundul-gundul pacul munggah. Nah. Tok niku. Ada aja. Kusik santai. Babon-babon wis biasa. Keri ya. Santai. Lip siap nih lip. Oke. Waduh, lah iki. Naminipun kusik to. Kusik to.
Rupamu sandiya. Nyambut gawe ngene iki enak to. Golek dagelan ngene iki ae. Namanya siapa? Kae lumikmu. Nah. Kok nyekel dhewe kok njaluk iki. Delok muni tang ditu krek krek. Ayo muni tang ditu krek krek. Muni. Dinding krek krek. Calon sandiya nganjuk ya itu. Aku saiki namine sinten? Gilan. Diran. Gilang. Gilang tak cilik jenenge Diran. Gilang kuwi bergilang-gilang artinya bersinar. Lah kowe kok mlorok tok. Kelas berapa? Kelas berapa? Kelas 7. Kelas 7 berarti 1 SMP. 1 SMP. SMP mana? 5. 5 nganjuk. Oke, gurumu sing kereng sapa? Nah, mujian. Los. Tanpa Wallace, beban. ngono. Los, nggih. Ambyar. Kowe guru tukang soan. Nah, niku riyen. Nah, guru yang paling galak siapa? Bu Siska. Siska. Ngulang bahasa apa? Ngulang pelajaran apa? Olahraga. lho, olahraga gila. Olahraga. Olahraga. Kerenge piye? Kerenge marahe piye? Nek nesu piye? Nek ndukani piye? Misale salahno galake piye? Dipisui. Piye? Nek misi piye? Piye? Piye nek misi piye los? Los. Nek misi Piye? piye? Cuk. Hei! Kapok. Apa, Kang? Sesuk nek Bu Siska muni cuk ngono. Jawaban sak kecap. Boleh. Santai Bu Siska. Guru sing paling sabar. Guru paling sabar. Sabar enggak pernah marah. Sopo? Bu sopo? Pak sopo? Lah mu mikir kok sampe kaya mikir. Kok kaya mikir utangan ae. Guru yang paling sabar. Pak Marianto. Pak Marianto. Oh, kepala sekolah. Ora tau ngulang ya bener sabar. Oh ya bener. Ding. Ora tau ngulang ya. Sabar Pak Marianto. Sabar. Oh, makanya iso dadi kepala sekolah. Nek Bu Siska kadoan kuwi ketoke. Kekerengen mergo ngono. Cuk. Pak Marianto sabar. Cita-cita pakai mic dong, pakai mic. Cita-citanya? Masinis. Masinis. Nganjuk rene stasiun lho. Ada. Neng ndi? Kono. Masinis. Ya. Nyopir sepur. Iya. Oh, oke. Oke. Latihane engko nek renek sepur gede odong-odonge ya. Utawa sepur kelinci. Pelok barang le. Sik tak golekne larase. Oke, bapak namanya siapa? Bapakmu jenenge sapa? Bapakmu. Agus. Gus. Ganjel to. Ibu namanya. Bumu jenenge sapa? Yuni. Sing cerewet nang omah Gus apa Yuni? Bapak apa ibu? Bapak apa ibu sing cerewet lambene nyeneni anu sapa? Bapakku. Bapakmu cerewet. Nek ibu sabar. Sabar. Bapakmu dolanan HP ae. Gak duwe ya? Duwe. Oh duwe. Nang engko ndang slot. Malah. Oke. Nane.
Pelok barang toh. Saiki gak usah nganggo gamelan sik, nanti sama-sama yo. Oke. Sama-sama. Gundul Gundul pacul. kurang dhuwur. Gundul sabun. Gun. Oh iya, masinis saya. Kayak bele sepur. Cangkemmu cok. Gundul pacul sakmene. Gundul pacul. Gemblelengan. Terus Gundi wacul. Sik kuwi mau apa? Kundi mantuk. Sekundi nyunggi. Gundi. Sakarmu. Sapalmu. Ayo. Mulai awal. Ji loro telu. Gundul pacul. Banter to. Lah iri yo. Gundul pacul. Gundul pacul gembelengan. Gundi wakul gembelengan. Wakul king pacul dadi saratan. Ya. 100 untuk kelirumu. Ora kunti ya nyunggi wakul gemblelengan tuh kemelinti atau sombong. Gemblelengan coba gemblelengan jembeng sapa kok jembeng Kok jembeng lho. Gemblelengan nyunggi wakul. Gunggi wakul. Ya wis, apik. Apal wani ke tepuk tangan untuk jenengmu mung sapa? Gilang tepuk tangan. Ayo sapa sing apalne? Yo, gundul tenang. Tak pilih. Tak pilih. Oke lho. Lho lagi bahaya. Kowe ra dek rene. Nggo ngimbangi panggung. Oke. Lagi kuru lah kowe ngono ning kono grembyang, lagi babone ning kene. Ganti ganti mike. Yo. Gundul pacul. Namanya siapa? Namanya. Namanya Cynthia. Sekolah di SDN 1 Keramat. belum ke SMP. Belum. Nanti sekolah di sini ya. Iya. Teman-temannya dibilangi, ayo sekolah ke SMP 5 Nganjuk gitu ya. Iya. Ibumu jenenge sapa? Rumini. Oh. Wonge ndelok apa ora? Itu. Endi? Yang video. Nggawa anu kuwi ta, nggawa HP kuwi ta? Nggih. Ya kuwi. Iya. Si jilbaban ireng. Biru. Lah bumu wis tuwek barang kok kene dikethuki rendo. Walah rum gayamu. Wong wedok ya ngono ki. Apa njaluk penampilan. Nggih. Yes. Diatuki rendo. Rupane kaya odong-odong. Aja meneh kok ning bathuk. Nggih, pripun? Ketutupan ki lho tutuki rendo. Teko oleh. Tutuki rendo. Katoke tulis Hello Kitty. Wah. Gundul pacul ya. Gundul pacul gembelengan. Nyunggi wakul gembelengan. Wakul dinten segone dadi saratan. Wakul dinten segone dadi saratan. Glempang. Wakul glempang. Bakul glempang. Kowe ning sekolahan gak tau nyanyi ta lah? Lemar nyanyi piye wong dipisui karo Siska kok. Judek kowe. Tanpa gamelan dulu bersama-sama karena ini banyak anak-anak yang duduk di sini. Yuk bareng sapiro di lho ngene iki lho. Kena
kena tukang gender adek. Gundul pacul-cul Gembelengan nyunggi wakul-kul gembelengan wakul nglempang sagone dadi saratan wakul nglempang sagone dadi saratan. Ibu-ibu yang hadir bernostalgia biar panjang umur, kita kembali ke alam SMP kita bareng gamelan Cirolu gundul pacul Gembelengan nyunggi wakul-kul gembelengan wakul grempang sagone dadi saratan wakul grempang sagone dadi saratan. umpak nonenan oper persnelang oper gundul pacul yuk nyunggi wak tarik oke lang ayo Joget ayo dadah oke baleni gundul pacul ya joget melok pargo ya yo gilangnya kayak pargo ya Saket ngono. Oke. Neng di Pak Marianto, Kujolono rumangsa. Matur suwun. Ya. Cair bolo. Cair. Piyo rumini terus anu aku ku selawe. Mbokmu. Aja mok wehne kuwi. Heeh. Aja mok wehne kuwi. Kok tuku. Cair bolo. Cair bolo. Oke, iki bibit-bibit nganjuk ngene iki. Wis nang mudhun ku njaluk tambah neh. 50 ae. 1 juta. Duwe mbahmu. Cuk. Oke,